Iki wae. Ngene dadak iki lho ajib to. Melet. Cip. Melet. Cip. Aku ya manut. Goblok kowe. Lah piye to aku ora manut kok sneni. Goblok, goblok. Tak kira ngene teknik tenan ya. Ayo nek gedhe iki ndingklok. Cip. Cipto meren ingkang kurung ra bener lah ya bener ampuh ra ngerti ya langsung wae tak tuntak yo ya mangga kowe do mati apa ya iki temune kaya ngono kok kon melasi mereng wabun lungguhe kaya aja ngono kok seniman kok jugetan aten ana jugetan aten aku kleru piye ora apa-apa engko tak penerke isa piye ha isa nek ning tembang kaya rina sarasane ngati mung sira meneng wae ora wangsulan tak takoni meneng wae Mbah aku ora mikir iki wae. Eh? Wah. Kowe ora mikir aku tenan. Ra. Berarti esuk ra ndak duit aku lho. Eh, nek kuwi ya njaluk kok. Ah, tegese sing mikir bayaran kowe iki ora fokus. Ah, nek kuwi ya penting. Wah, wis ora ngatekke omongane Bagong lho, Kang. Ya wis, ya kowe ngembang aku tak omong dhewe. Oh iya. Pritenan nang pasu. Yo saiki Tatin. Yo. Ayo Tin. Malah mendonong mripate. Medeni dikone malah, ha? Ngono. Kowe ora sembodo ditutke penggemarmu. Ayo gak jumeneng dinten-tene. Sinten to? Wah, kowe ora sok kaya ngono kuwi. Siapa sih? Nganti apa-apa Nimbane kaya Gatut kaca nek gandrung kae lho. Ya. Ora usah ucul-ucul. Mlatreke. Ayo kenal wis. Apa nek omongi jelas? Ora, aku omongan karo omongan karo tukange syuting lho tak kon close up aku. Oh. Ora omong karo kowe kok. Heeh. Pamundutan. Ya. Wis iki mau gubuk asmara wis diaturake. Caping gunung wis tak pilihane sik Tin, aja kuwatir engko ndak ana sing kliwatan. Podhangku nang iki mau sing nyayo Mbak Cita. Mbak Cita. Sinompari Joto wis mau Kang Sugeng. Oh iya. Ayak-ayak. Lho. Oh udu ning ayo maksude iki tulisane kaya ayak-ayak tembang kangen Cak Marlis. Nggih niku tembangan kalih ayo. Oh dhewe sik engko ayo dhewe ora. Sing dhewe liwung. Golek kanca tembang kangen sik. Kok milihan to kowe ora manut karo dirijen lho senengan. Ana nembang dhewe ya kono nang dol desa ngono. Lho ana sing urung maju oke. Iki lho sing disuwun kowe. Kowe dadi bintang. Bintang apa? Bintang numpang nang telek. Ya. Wong dijaluki kok malah moh. Ngono kowe iki akibat dari pementasanmu yang iso menghibur penonton, penonton dadi do seneng karo kowe. Heeh. Nganti ana sing saka semoyo wae direwangi numpak bit roda telu lho. Pit roda telu nggone anake nganti tekan kene meng mergo kepengin weruh roh pasuryane Mbak Tatin ha iya wis digawake HP arep dipoto wah HP-ne apa HP-ne ya apik wadah rumah ya adol trotokane adol trotokan ki payu pira Yo tem di bawah nih
Bawani? Iya. Bawani apa? Manut kok. Manut tenan? Iya. Orang kena kaya wingi lho gak aku. Kaya wingi piye? Angger mangap muni wis tahu. Aku enak mangap ya meng ngono-ngono wae. Bawa lho. Ah iya. Ya gawe apa? Apa ya? Ayo. Gawe. Rina. Mantul ora. Apa sih? Ya aku tak ganti liane nih aku catetan. Boleh silakan. Oke, okay, siap. Rinoso dirasa rasa ke yo lak. Ning renoso rono sori. Nek krasa karo ora iki rasa ditakokke rinoso. Cukup di piye? Wah, mesum kaya Rano Karno enak mesum. Apa toh? Kae lho asmara enak mesum. Kene iki dikek andeng-andeng barang. Men. Penggemar seko semoyo nganti diriwang ngepit rodo telu. Tembang kangen kok lewong piye to? Piye to ming bawa lho. Aku muni nandang lewong. Ya ora entuk liweng apa piye? Engko namu terus tiba-tiba kendake. Ta ta tung tang dang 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 dang. Lho. Kendang kok ana nadane iki to. Kendang kok kaya ana tenadane. Ta ta tung tang dang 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 ta tung gendang den. Ayo. Ya. Kan bisa selai. Nah, apa iki? Iki dandang gula apa iki? Mbah. Kowe kok atos to kowe iki? Iki nek ra niat nembang kono, drum nang isor kono. Lah apa ta? Takoni ape-ape kok mbah-mbah. Mbahmu. Lah kok dipaeka terus. Ora iso ora maeka kuwi mung tak ajari. Ajari apa? Bowo iki aja kuwi-kuwi tok. Mangane nang omah belajar. Wah, iki bowo pelok iki pirang-pirang tak sinau. Dadi suatu saat didhawuhi, iki ngerti ora di streaming. Streaming iki sik nonton piye yo kek. Dadi nek bowo iki ora mung nggo penonton streaming iki yo wah tadi itu alo bowo mung rinosari-noso. Kuwi yo sari. Kene bagonge yo ngono terus. Ngapa? Ora usah, aku mesti ideku selalu muncul. Ora ngerti komentar ning kon YouTube kok. Bagong itu idenya selalu ada saja. Ayo, gawe. Sida ora iki? Sida no, wis kaya ngene. Ya, salahe dijak omong terus. Dijak omong terus iki marahi lali. Ya mulane menengo. Ya. Pria. Bagus. Oke, nak nembang mesti sedih-sedih kok. Lah apa toh kleru terus ki? Rasa ngebowe apa piye? Nganggo. Ya nganggo yang menang. Nganggo. Bapak kok rewel tenane. Oh, aku iki mbok. Nek yaene iki sak ora kepenerane. Nganggo dinggoni ya tak cok wetna. Ayo gawe. Mangga. Kepane kok metani netra kuwi. Netramu kuwi. Weh, kurang ajar kuwi. Kuwi ning nekke padha karo kuwi bahasane kasar matamu ora. Netra kok netra kuwi nitrogen. Yo. Mong tak
antun wangsul lane karang jeneng wong wedok iki nek ora mung tak antu wangsulane. Ke wangsulan to Mas? Tak tutupi lho. Ha iya. Lawange. Penengo togong-togong aku kelangane engkok. Hah? Mulane ditututi. Melasa. Lemune kaya ngono kok kon melasi. Abon Kang aku ra sida aku lungguh eh kaya aja ngono kok seniman kok jugetan aten ana cukup aku kleru piye ora apa-apa engko tak penerke iso piye ha iso nek ning tembang kaya rina sarasane ngati mong sira meneng wae ora wangsulan tak takoni meneng wae mbah aku arep mikir iki wae heh wah heh ora mikir aku tenan ra berarti esuk ra ndak duit aku lho eh nek kuwi ya njaluk kok ah tegese sing mikir bayaran kok iki ora fokus ah nek kuwi ya penting. Wah, wow, sedera enggak tak kau mengani bagong ini lho. Oh, ya wes, ya kau yang ngembang aku tak omong dewe. Oh iya. Wes lho, iki tit lho ya. Titat. Tit gak ngembang aku, aku harus omong dewe, aku rata terganggu lho kau ya. Ya aku ya wegah. Apa gak? Wow, wegah piye tau bang wes. Wes untuk separuh kok wegah. Bawamu ora isin kok separo to? Ya urung. Wis. Wis tekan rinoso kok. Lagi dhuwur tok kok. Eh dianasmara terus klecam-klecem nyekel ngene. Sajake dendam karo aku sajake. Wis nek diantil lho, Gong. Ora trimo nek, ora trimo nek tak tinta pae kok terus nyekeli cagang. Karepe dalange piye kae ngono. Medun ganti busana Batman. Nah, ya. Ayo kewes. Ora ira ngantuk. Alas mring wa. Wa abon. Nyebet rene bako bingkem tenan lho. Engsoni ratu ya tuh. Among sirat. Sirat. Ta. Ta tiyan. Iwa. Jampi. Kon dadi cabe puyang. Kowe iki apa? Aku kan ngomong dhewe dhewe bawa dhewe sak karepku. Yen benjang kemis kasunyatan yen benjang kasunyatan katya lagi panyu menggantungkan harapan menang apa gang kowe iki ngomuni yen benjang dadi kasunyatan iki asmara langsung ngene iki lho. Ayo, terus ngapa nek ngono berharap kasunyatan ngono lho. Heeh. Jos iso nek wis kiamat. Omongane iki sing apik. Lah iki apik lho. Aku ora arep kiamat. Kowe ngerti kok kapan kiamat? Ora ngerti. Ayo wis rasah diomongke. Tentok omong. Rasah. Lah kok kowe omong terus? Aku mayange. Bagonge lho. Mayange. Bagonge. Ngapa? Ora entuk omong. Ayo ben kok ya. Nek Bagong ra omong iki sing diarep-arep piyai wong akeh. Ya mengko le omong nek aku wis rampung. Wong kowe rampung ya sok ra omong kok. Wis ya, wis ya, lah kok ra omong.
Aku dadi bingung to iki bawane piye. Konsentrasi didelok Jamal Mirdad kira sa bingung. Baleni sing saka papat mau. Heh? Saka papat. Yen benjang. Saka fa. Ora papat ora. Kasunyata. Seniman kok muni saka papat. Katya panyuwunku. Nanging aku mung menungsa kedunungan ini oleh salah raja iki judu patilan mesti rakwate patilan memedi patilan pesti kok memedi. Aku ora kuat ya nadane. Hah? Enggak. Abe cakke. Aku dadi rakon mergo Bagong lho. Asalae kok ya. Mau dadi kurang munggah nadaku. Hah? Kurang munggah? Ya enggak tahu enggak. Mas. Ayo Mas Dengi kok gak tak tuntak ya. Tak tuntak dengkulmu atas kowe. Lah ngopo? Urung rampung kok. Loh, pati pasti lan jodoh, ku mau sa jodoh, ku mau diteruskan syukur. Mergo cipta kang kuwasa, wis. Ayo diteruskan nada nih. Emang. Mergo cipta kang kuwasa. Ya aku. Ngono kuwi ya, bener. Ora balik dirampungke, ditekokke penggemar kuwi. Kalau penontonnya juga, oh wait. Tak kira nek wong delok. Yo, mangga. Malah padu. Ora lah iki. Ini Pak Bungke iki ora tetek ngono. Pak Bungke ora tetek. Heeh. Oh, kok nek nesu karepmu kuwi. Napa nesu wani iki? Weh, wani Bungke. Mula jenenge Suradi Disco. Engko nek nesu terus. Ayo, dodo dan parti dipoda di. Pasti. Terus cipta rasa. Cipta engkangku. Cipta semono. Ora kuat e. Cipta ndingklo. Ndingklo. Iki wis ndingklo ora weruh piye. Ndingklo ngene dadah ndingklo cipta. Melet. Aku ya manut. Goblok kowe. Blak, blak, blak. Tak kira ngene teknik tenan ya. Ayo nek gedhe ki ndingklo. Cipta. Cipta. Meneh. Engkangku urung ra bener lah. Ya bener. Ambuh ra ngerti ya. Langsung wae tak tuntak ya. Ya mangga. Wis do mati apa ya iki? Dawa gata gara-gara gata gara-gara Bagong kok. Ayo.
iki jogete malah alon. Wes gak mulai ngono. Eh gak mulai-mulai. Apa bali nang gone kok mulih ngantian. Kira ana duite ya? Heeh. Ana duite. Wes wedus tenan. Iya. Tapi ya. Iki ana 50-nya. 50 tok. Heeh. Kowe jenenge sar dengkel iki. Ah iki duit kowe. Duit susuk rokok mau e. Piro? Oke. Kok rumah sana, gelem 50 ra gelem wis kono. Ya ngene, ra apa-apa 50. Nah, gelem ngono. Andaninya wis kok diaturake ngawur Petro. Urung to, urung. Saka Semar Kopi. Wo, nyuwun tembang liwung. Wo ya, waduh, sesuan liwung malah ape yaene iki. Sisan gawe. Heeh. Tembang kangen saka Cak Marlis Surabaya. Weh. Minjang menapa sowan wonten Surabaya? Desember Cak Marlis. Oh iya. Wonten kampus ITS. Oh iya.
jupuk asmoro mau tatin wes. Ya berarti mengkari telung lagu. Telung lagu ya terus disengkut. Ya. Sopo sing kebareng-bareng aturake. Ana kangen. Ya. Ana apa jenenge iki lali apa ni mau? Podang kuning. Heeh. Podang kuning dhisik diaturake. Ya. Sopo sing kebareng nyekar? Mbak Cita. Oh ya, sing nomor loro saka kene iki. Heeh. Ayo, Mbak. Maju. Heeh. Siap gerak. Oh iya. Padake wong edan mau bengi disiapke ora. Aku ndelok terus kemekalan terus ya, Tru. Wis ping pindho, ayo ora sengaja kok ya. Biyen yo tau dunggahi kok ngono ya, Kang. Heeh. Neng godean biyen tak kira nek wong waras ya. Saya mau nyumbang lagu, silakan Pak. Malah taman mini. Aku wo kendir iki aku. Heeh. Ning nek wong kaya ngono kae apa ya disebut. Mongko nek dikon ngopo-ngopo manut. Diem ngono ya diem tenan. Tertakoni namanya siapa? Ngono ya omong tenan. Ora ngisro ning nyenengke malah menghibur. Pahalane akeh. Ha iya. Mangga Mbak Cita dipun bawani podang kuning mlebetipun cecara wa. Podang. Podang. Pocong nggih, Pak. Pocong, heeh. Nggih. Yo. Aku bingung. Ndodok madhep ngalor wudule cekeli. Lho, wudule. Biasane nek wong tuwa kene. Aku bingung ndodok madhep ngalor wudule cekeli ngono. Kowe wong bingung ngopo wae? Saben dina mikir manuk. Apa cakepane, Gong? Saben dina mikir manuk. Wis ora usah tak pikir, wis ora lunga-lunga. Ya ming nang kono kuwi. Ah ya nang kurungan. Heeh. Mikir manuk podang ora apa-apa, aja kaya orisam. Mikir manuk apa? Manuk guwek. Mula terus kualat mlentung wetenge. Hagawe geting hati. Pancen bener. Sok marahi gawe greget kok. Aku rene bakon ora. Nora mandot tak pikat po. Halo tebendo. Dipikat nganggo pulute bendo. Heeh. Dibendok manuke ya lara tenan terus. Ayo. Ayo. Esa awan ning omah wis ora krasan. Yo ren angle sing sayang. Yeah.
matur nuwun. Mbak Cita, ya manten anyar. Ya apa oh, mulane cakepane mikir manuk. Ah iya. Ya beda kok ya. Kuwi cakepane konjurku sono bagus senane diwong-wong awakal lho aku kok. Ah iya. Ah. Petro, apa Mas Gareng? Kecoba saka ku ya tur ning adhe aja nganti ninggal marang tata krama. Lho. Kok kata-katamu saja wigati. Arep oke lagu-lagu anyar ning aja ninggal sing klasik, tegese ngono. Oh, ayo ngaturke sing mat-matan. Oh iya, matane kira kok mat-matan. Waktune lho kok ora karo kakangne ora. Apa? Aku tak nyuwun sing mat-matan ku bar kuwi terus ngrampungke layang ya, Tru. Ya, sing Mbak. Sapa jenenge? Wahyu saka Semoyo. Weh. Cedak. Ngetan terus mentok ngidul. Wah. Ngedaleme ngono kuwi. Oh iya. Eh, ora ana ding Mbak Wahyu ya? Eh, ya ana ding. Jari ini mau arep merisake anake panas. Anake apa bojone? Sing sok angel ditinggal iki bojone, nek anake iki wis do tetek tanggo-tanggon. Ngerti mbokne dandan iki anake terus langsung do turu kabeh. Ngerti nek arep ditinggal nyinden. Heeh. Sing isih melek iki bojone. Heeh. Nek direm-rem sik. Ayo rapo. Iya. Ngatur ke ular kambang bae sing cendak. Oh iya. Kok gak diteruske lagu-lagu iki panuunan do ngaturke apa-apa ya ana sing rokok, ana sing duwe. Lah gene duwite ana. Wis sithik. Oh. Ya wis. Aku ki nek sithik iki ngekeki kaya tak keke kaya prikuhe, Tru. Oh. Sunah entuk kasisan. Oh iya. Monggo Mbak Wayu, monggo. Ya mbokne sinom. Heeh. Mbokne kandi. Ha iya. Nek sapa net iki ya celuk-celukane mbokne Yudi. Oh iya. Sekarang sinden ki saiki nek do nyeluk ngono kuwi. Heeh. Nek Ayu ki gandeng rundi anak ya. Mbak tadine wis dipliriki aku, Tru. Ah iya galake ra. Nek Tatin ki mbokne Nilam. Oh, heeh. Nek Cita ki mbokne Otok. Lho. Kuwi maro tuane. Oh iso ding lali aku. Sop urung dianakne ya, Tru. Heeh. Nek sapa jenenge iki? Orisa ki mbokne Yusuf. Ayo wong dhewe-dhewe ya celuk-celukane. Ha piye gawe ngono? Oh. An Soliken ki pakne pakne kentros. Anake ra ngerti jenenge aku, lha kowe ora nileki apa? Aku nek sing di anak lanang aku ora nileki. Oh. Nek sing di anak piye aku ora tau nileki. Nek sinden nileki aku. Oh. Mesti tak tileki. Ayo Mbak Wayu, ya yo. Jarweng. Jarwo, sopo Jarwo. Jen ma. Mulu suarane ra boleh-boleh. Jen mo kangkon. Nah, men nganggo di apa jenenge iki grafike didunke sikik. Heeh. Neno den nak tak. Ya. Jiwa. Oh,
liar. Biar mencorong katon meja ni iki ngopo aku dikonsolikin kok ora wong prawira mati kejaja nenggala mati rasane iya ya wis komplit lho to nek sing lagu-lagu anyar terus diselani lagu cara kuna ngono kuwi to nek carane mangan ki jangane ana lawuhe ana krupuke ana ha iya nek lagu-lagu anyar-anyar tok iya ya rasane ya nganggo sego ning ora nganggo jangan oh ya nganggo sego nganggo jangan ning nganggo ajang ha iya nek ora nganggo ajang le mangan piye wis kokop ngono ya tadi main komplit ya. Heeh. Aeko terus ora. Ora dipaeko karang ya bocah nek ora dikonone iki ndak ming ora gelem sinau. Heeh. Tembang apa ming rinosarinoso. Iya. Nek ora ku ya bangsa sing sedih-sedih. Memelas. Heeh. Apa ya Kang? Wah, gayeng truk neng memakan waktu. Wow. Jam piro? Jam 3 ya. Waduh. Lah sing tembang kangen iki piye iki urung diaturake saka cak. Oh wis diaturake cak Marlis. Liwung-liwung piye, Gong? Anu wae, apa jenenge? Iki dit iki sesuk titipke panitia kon nukokke kaset. Oh iya. Liwung terus didomke sing do butuh liwung-liwung kuwi. Oh iya. Ngono ya, engko ndak ora rampung lakone. Heeh. Semar wis mangkat e. Endi? Akae rangselan. Waduh. Aming suwane ngamarta kok ndak tak rangselan sajake arep ora mulih sajake mbok menawa. Ah iya ya suwani ya ya. Janeng yaning maloko kadilanet
batin. Mambang kota kula sopan maneka sritenan nang pasir.